Aja nyawang sugih dadi kamulya, aja nyawang melarat dadi ukuran hina. Mulya ana becike, laku lan ati sing cedhak marang Gusti. Bondo donya kuwi titipan, kabeh bakal bali ning Gusti Pangeran. Senajan melarat, boten akeh tau sabar. Penting kedat lemu donga, saampuh-ampuhe bungsa. Durung mesti bisa nglawan pikiran lan nafsu dhewe. Bondo donya ora jaminan urip tentrem. Rejeki sing diwahi Gusti Allah kuwi genah cukup kanggo urip, nanging ora cukup kanggo nuruti gayane urip. Ayem tentrem dununge ana ning ati. Aja duweni rasa iri, aja duweni rasa panas, duwenono rasa bersyukur, duwenono rasa sabar. Insyaallah urip bisa ayem tentrem. Sugih tanpa bondo, sekti tanpa aji, meneng tanpa swara, lan bertindak tanpa rupa. Tresno amarga rupa lan bondo donya kuwi semu. Katresnan saka ati iku sing bakal langgeng nyawiji. Eling marang asale, ugi eling ring baline. Menungso ning alam donya namung dados pawayang saking Gusti.